cium jauh. Lah ngene cium jauh iku ngene. Ngono lho. Ora iki berarti miring. Lah aku nyekel mik kari muah ketatap iki cangkemku. Lho ya carane aja ngge cangkem iku. Cangkeme lawang ngono ta. Waduh, waduh karo Kang Agungan Kersami. Nggih, wah tumblek-blek sak lapangan. Nggih. Nggih alhamdulillah matur suwun nggih Mami nggih kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Masih yo jembrek panggonane yo tetep hadir. Semangat hadir. Hati-hati mek sing lanang gak mungkin beresiko. Terus Sing wedok niki usume udan-udanan ana orang-orang modal. Kok dipiyak orang-orang lho sampean kok. lho tapi aman kok. Ketoke ibu-ibu iki akeh sing pakean kok kula tok. Ngaten. Nggih. Nggih ngaturaken jegeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mek sing sebelah kene tok Ome. Kok sawangane dereng kompak ngajeng sebelah kiri barang kok mendel mawon. Nggih. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya sing rawuh. Amin. Selamat sing duwe gawe. Ugi kunjuk selamat kemantene saha senimane. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula tamriki sekali Bu Inge ngaturaken sugeng rawuh dumateng jenengan sami. Donga kula katur jenengan sami sedaya mugi pinaringan berkaing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Allahumma sugih. Amin. Allahumma kaya. Allahumma duwe mobil baru. Amin. Lah iya nggih. Coba kali kanan menika yuk disiarkan langsung kali channel-channel YouTube yang sudah meliput matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Nggih Mami mboten disebut satu persatu. Juga terima kasih sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Tenggene Budi Wijaya TV wonten serial komedi sinetron nggih yuk. Nggih. Wonten ludrukan yang terbaru Campur Sari Delewong Anti Galau. lan pilih jenengan pengen pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur saged mirsani tenggene channel YouTube Gundul TV. nggih patatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari saderengipun kula turis adik-adik kula anak-anak kula temriki Nggih. Mboten supe Mami ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak Saiful Haja kalian Ibu. Acaranipun apa Mi? ajaranipun kemanten Didongakno riyen Mi. tak dongakno untuk kemanten kekalih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Cepet dapat momongan. Cepet dapat momongan. Nggih, ampun kados Mami. Enten nek 30 tahun gak iso duwe momongan. Kok duwe momong ya apa buntu aku kok. Nggih Mami, matur suwun kagem penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika kagem grup Sabu saking Lamongan Tikung, ugi saking Sobo Bunden, ugi saking Balong Panggang, PT Anggrem, Kaji Jamian Mami. Kaji Jamian jerakan Nggih. kencot. Saking Watu Gede, Wotan Sari matur sembah nuwun, ugi saking tim Kopior, Kopior, Sentro, Abah Roni, Abah Jawa matur sembah nuwun, Mas Popo matur sembah nuwun, Mbak Fija. Nggih. Ugi kunjung matur sembah nuwun katur ingkang sampun rawuh temriki pager luyung gedhek yang sudah hadir dikomandani Abah Sugito. Oh nggih, matur sembah nuwun saking Gedhek Mojokerto. Nggih, sembah nuwun sami. Yuk. Patatan sampeyan menika Bedayan Sekarsari sesarengan duo wayahe balikno. Tranjate matur sembah nuwun. Nggih, kari mare nduk sampe. Segoto mancang tarik. Separa tilong pati acara
kali matur sembah nuwun katur Bapak Ibu Soebul Haja. Nggih, Bapak ingkang kagungan kersa. Ngrawuhaken sedaya seniman seniwati Budi Wijaya. Nggih. Langsung kemawon Mami untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Rani Asmara. Sugeng dalu jerakan jaket saking Enak, setro Budi. anyar jakete. Tim saking Samudra New matur sembah nuwun. Ana ijone gak wani ganggu ana bojone. Oh ya. Semarang mampir kos-kosan kadang saya dianggap kocoan tuku trasi ning kutha. Jamiane ku nggupu ya rek. Bapak kok bingung aku ngasal jamian niku. Maka kudu tak tapuk karo bletokan nduk ngarep gegeten. Lah ya aku iku wis kadung sayang. Nduk Masian kok dianggap koncoan. Nggih. Mami, paring perso. Nggih. Samangke niku bedayane niku serba-serbi Mami. Serba-serbi. Nggih. Ada perbaruan. Ngaten. Nggih. Monggo. Untuk penampilan yang berikutnya, Ning Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara. Anyar. Walang kekek kok mabur prasetyo dipek mancing sedulur ngepang kali umur tiwasit dan urung kelakon palang sepur dilumpati ajur umur dikelani. Ora-ora diarani luwung becik ditengani. Wah, Nggih. walang kekek. Nggih pembaruan iki Mi. Anyar. Harus siap, harus siap. Sewaktu-waktu harus siap. Sing duwe gunung cupak. Ning Sanana Disco Semerbak Seng dan Ning Marsa Aulia. Mbak Mentul sugeng dalu lali kata sapa rek. Nggih Pak Mintul. Mbak Vida nggih Pak. Yo iki nggih. Nggih, sampun niku wau. Yo.
beberapa gending Nggih. kondang Jawa Timuran. Neng seneng lho Mi. Seneng. Seniwati-seniwatine Budi Wijaya iki selalu siap. Siap. Nggih, sewaktu-waktu ada perubahan itu wis siap. Nggih. Manis Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis Pursari Budi Wijaya, Neng Nyantika Dimasari dan Neng Nurma Ananta. Anyar. Yantika kali Mbak Nur dipun gadingi jamong. Jamong. Di belakang Neng Norma Ananta sing duwe horeke Jombang dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang Jawa Timur, Neng Ika Rempong dan Neng Ani Kumala. Jombang kairingan serampat sampun kapiran tembiki Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky. Matur sembah nuwun kagem Sabu Andeas. nggih wonten duwo kademen jaketan brukut.
Doni Mbak Fikum kali Mbak Riki sampun ta mriki badhe dilajengaken. Penggereman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu ning Reni ning Endang Sutenduk. Sugeng talu kagem Mas Temu ugi Mas Singer. Badhe kula aturi mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang pertama dipun aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Ning Mary Sudayat Mojosari. ning Irma Arifin Jombang. Gimana kalau seniwati sesarengan padatan saben pedayan Sekar Sari campur sari. Nggih. Sepina malih katur abarani apa jarwa sampun rawuh matur sembah nuwun. Sesarengan olah artis blender mengguri langsung Cak. masih bersama Delewong Anti Kalau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang. Tebang Banyuwangen sampun kapireng. Mriki. Nggih, Nggih, Mas. Kabupaten iku wonten susulan yang diminta Joko Tingkir. Yuk, teman terakhir. Bener, Sambutan Joko Tingkir.
aku nyawang ra iso nyangge iso ku nyawang ra iso nyangge Kutang jembang harame Jawa Timur platahe uketi sabut kota beriman berjende namenlas dadi ngapane kota santri ya pancen aku tandake kesenian lutruk iku kabudayane Lutruk Putih Wijaya iku lutruk andalane kang madidik Purwanta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis kaya kut maralali pinamin ya pancen aku sing ngatake pancen kudu kembang iku kota pendidikan kana kanggo tuntut kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jombang Nggih menika kalau mau pasukatan bedayan Sekarsari campur-campur nggih yuk. nggih Nggih, donga kula katur njenengan sami ugi sing duwe gawe pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan, rezeki kata barokah. amin Yuk yuk, nggih wara-wara informasi. jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejane wong lali cek bejo sing eling ngambung rasa nggih ambung wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merlinti di malam hari. Lan kula ning Ino Wijaya. Ngaturaken sugeng kalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong